Nyemprot cuket nek sawah, panen gedang susu langsung gawe kue tiaw goreng. Esok iki aku karo pake langsung mruput nek sawah, gendong tangki semprotan dewi-dewi. Mergo membengi udan, esok iki akeh wong do gejlik wur jagung. Kae pake wis mlaku dhisik. Pake gendong tangki sing gepeng kae, lah aku gendong tangki sing tabung nggih. Karo nggo galon kok ngusungi banyu, soalnya banyune rada adoh. Iki ketemu tanggane agek ngarit karo ngemes jagung. Jadi seprono-seprene iki nak ning sawah ngiyupi ning gubuke tanggane kene iki. Pak iki wis suwe pengen duwe gubuk ning ya durung kelakon, ya muga-muga ana rejeki engko kene iso gawe gubuk dhewe ning sawah. Iki sing nyemprot mulai saka kene iki. Soale nek ketiga iki banyune rada wangel, dadine ya ngangsu dhisik. Pak mau tangkine wis tak racikke garek siap nyemprot kuwi. Iki aku gak arep ngeracik, dadi sak tangki iki tak iseni 3 tutup setengah. Lanjut dipompo sik. Iki Pak wis mulai nyemprot, nek nggone Pak iki ngengkol terus. Nek sing tak gendong mbekku iki sekali mompo wis engko tekan sak enteke banyu. Iki aku nyemprot sing bagian dhuwur, lah Pak mau nyemprot sing marang ngidul. Ora krasa sing nyemprot ki wis ambel ping 5. Lah iki pomponan sing keri terakhir. Singkat cerita wis rampung sing nyemprot, iki aku meh manen gedang susu. Mangkat esuk gua sik yo. Iki ameh beduk ke arep Bali. Langsung OTW Bali. Tekan omah langsung racik-racik ameh gawe mie tiaw goreng, wetenge wis luwe. Bumbune brambang bawang miri lombok. Bumbu sing tak gungsu iki tak singkir gesik terus ndoke disuntak. Seasoning mrica uyah moto. Kue tione sok nek wajan. Aja lali kecap manise. Sing terakhir kaya oncelang. Dadi kemawke ora duwe sawi apa kul, ya wis kue tiaw karo oncelang ngene tok wae. Wis ameh mateng ambune seger tenan. Kue tiaw gorenge mateng, gage-gage aku maem. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mau urung sempet adus, agek wisoh karo raup, langsung masak. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.